Sabar itu ada batasnya atau tidak? Batasnya adalah ketepatan untuk sabar. Konteks, jadi makom keadaannya bagaimana. Misalnya kon omahmu di bandem taek karo tanggamu. Pisan sabar. Bandem meneh menene sabar. Ping telu yaitu batas. Karena ini sudah bukan soal kesabaran, ini soal penghinaan yang harus dijawab kan gitu. Jadi masalahnya sudah bukan soal taek meneh, itu penghinaan. Kayak ini rek kon demo. Misalnya demo nang Pak Lurah. Upamane Pak Lurah salah mergo kon demo, "Eh, Lurah, Lurah." Wis kok lok-lokno nyari wong akeh. Nek aku sing dadi Pak Lurah, aku moh nuruti kon. Aku salah jane aku salah. Tapi kon iku ngisin-isin aku nang ngarepe wong akeh. Urusane dudu aku salah meneh, urusane iki harga diriku mergo kok isin-isin ngarepe wong akeh. Lah nek kate demo hati-hati kon. Salah kaya apa sing kok demo nek kok isin-isin ngarepe wong akeh, dhek menjadi pindah masalah, bukan soal salah benernya, tapi soal lingsem nek cara Jawane. Pak Harto dulu saya ngurusi Gedung Ombo dulu, urusannya sudah bukan soal penggusuran Gedung Ombo itu tahun 89. Tapi urusannya adalah Pak Harto lingsem. Jane dek roh ya nek roh nek dek salah, tapi mergo diisin-isin terus karo LSM karo aktivis, akhirnya Pak Harto mau mundur. Gitu loh. Jadi ingat ada psikologi yang namanya lingsem. Bener salah kaya apa nek kon ngisin-isin aku urusannya wis dudu bener salah, urus-urusannya harga diriku, ngono lho, Dik. Nah, batas kesabaran adalah konteks masalahnya dan makom harga diri manusianya. Gitu ya, Dek ya. Oke, berikutnya. Melakukan kebaikan tapi nggak tahu apa dapat pahala. Setahu saya Allah itu begitu murah hatinya nek kon duwe niat elek. Kon nglakoni elek tapi kon gak roh gak dosa. Tapi kon nglakoni apik masih kon gak roh oleh pahala menurut saya. Ngene lho rek ya. Kon duwe niat elek, wah arek wedok ko wahyune tak perkosa. Ya upane ya. Dosa tak gak? Angger gurung kok jemok ya gak apa-apa. Dadi mulane kon timbangane angel-angel wis ngono imajinasi ae. Kon gak gelem tak rabi anggitmu terus iso lolos dariku. Tak khayalno kon kate lapo kon. Ngono ku arek-arek ngono akhire gak endinge. Susah nek musuh arek Maiyah susah. Gak iso dicekel ya tak khayalno. Ayo arep apa ya gitu kan. Jadi Mas, kalau berbuat buruk belum dilakukan tidak dosa. Tapi kalau niat baik tok sudah berpahala. Enak Gusti Allah ini. Enak top pokoknya. Ini loh, Dik. Jadi banyak-banyaklah berniat baik meskipun tidak melakukannya. Ngono. Ya karek guyon rek ya. Niat baik tok aku duwe niat sembayang tapi gurung iso ya. Tapi niat itu gak tahu sembayang niat tok ya gak iku dituthuk karo malaikat. Ayo modus iki niat-niat iki modus iki. Lah ngono ya. Oke, berikutnya Mas. Ya, masalah budaya yang tergusur akan zaman. Karena cara berpikirnya tadi dianggap budaya itu di luar agama. Budaya itu bagian dari agama. Bagaimana mungkin budaya, bagaimana mungkin agama bisa dilaksanakan tanpa budaya? Kon gawe masjid ya tetap gawe budaya. Ya apa? Kan gawe arsitektur, ya toh? Gawe ilmu arsitektur, kon gawe ilmu pertukangan, kon gawe ilmu warna, gawe toh? Semua ilmu ada di masjid. Gitu loh. Jadi budaya tidak di luar agama. Yang tidak boleh adalah budaya yang melanggar syariat agama ngono tok. Tapi jangan dilarang budayane kon iku aja ana wong memperkosa sing kok ketok barange. Kan sing salah kelakuane. Ana wong mateni wong sing dirampas gladine. Gladine lek gak salah. Ana HTI menawarkan khilafah sing kok salahno khilafah. Lah lapo? Sing salah lah HTI ini. Yang harus kita perdebatkan bukan khilafahnya. Aku bolak-balik wis ngomong Abu Nawas iki. Abu Nawas dibui. Tok. Masuk penjara 2 tahun. Dari ini hakim. Terus Abu Nawas, oke. Okay. Saya dengan ikhlas masuk penjara, tapi saya syaratnya satu, saya satu sel bersama Pak Hakim. Loh, Kok sama saya, jare Pak Hakim? Loh, tadi kan saya dihukum karena saya membawa pisau. Pak Hakim mengkhawatirkan saya membunuh orang karena saya membawa pisau kemana-mana. Lah, Pak Hakim harus dipenjara karena kemana-mana bawa alat kelamin, dikhawatirkan memperkosa orang. Lah, saiki mau dikhawatirkan saya dihukum ini apa saiki, zaman saiki kan gitu. Jadi teman sekalian, ojo salah ngukum kon. Ojo salah ngukum. Aku duwe kanca, Mas. Ngetengi arek biyen, zaman biyen. Arek iku muslim, dia duduk muslim. Mari anake arek wedok iku ditengi, terus dia kepeksa nikah di KUA, kepeksa mlebu Islam. Terus yang diorang-orang Islame, dia benci karo Islam deh. Saya kondo, Islam iki gak melok, gak ijo ngomong aku. Kasar aku. Islam gak melok lapo-lapo nang arek wedok kok salahno, kon dhewe sing ngetengi kok. Islam sing kok salahno kan gitu. Jadi banyak orang itu mengkambing hitamkan. Ya, selalu menyelewengkan tuduhan gitu loh. Ngerti ya, Mas, ya? Itu kira-kira. Yes. Ya. Selanjutnya, cara menjadi pemimpin yang bijaksana, Mas. Wah. Ini coba mempelajari, mungkin bisa bertahun-tahun, surat Al-Hasyr ayat 21. Urutan Asmaul Husna di situ. Dari Alimul Ghaibi Wasyahadah, Rahman Rahim, Malik Quddus, Salam Mukmin Muhaimin Aziz Jabbar Mutakabbir sampai Khalik Bari Musawir. Ya. Kamu urut, kamu maknai, nek kamu bisa memaknai 20% aja, kamu menjadi pemimpin yang baik, insya Allah. Urut-urutan loh, aja diwolak-walik loh. Pertama, pemimpin lah kudu menguasai apa yang dia pimpin. Menguasai itu artinya kon ngerti temen. Nek kon gawe warung, kon roh warungku ya apa, pangananku ya apa, sing kok dol ya apa, pembeliku ya apa, warung kudu ya apa, kon kudu menguasai. Itu alimul ghaibi wasyahadah. Anda mempelajari yang Anda belum tahu supaya tahu. Baru Anda kemudian mencintai warungmu ya, dan seterusnya gitu. Pokoknya pelajari itu ya, 14 Asmaul Husna itu, Dek. Soalnya ombo iki pertanyaanmu, bagaimana menjadi pemimpin yang bijaksana, gurung ono contone ada nih. Gitu ya. Tapi kita doakan dia menjadi pemimpin yang bijaksana. Minimum di rumah tangganya atau di desanya atau di kecamatannya atau di kabupatennya. Ini ya, Rek, ya. Amin ya rabbal alamin. Berikutnya masih ada. Motivasi biar generasi tertarik sejarah tadi. Tertarik? Sejarah, sejarah. Ya apa sih, kon gak mbahmu kok gak gelisah? Nek kon gak ngurmati mbahmu ya kon gak dihormati putumu lah ngono sih. Nggih ta mboten? Jadi kita harus tahu nek wong Jawa iku gak mek mbah, rek, 18 ya, rek. Hanya peradaban Jawa yang mencatat dan memberi nama 18 generasi. Bapak, Mbah, Buyut, Canggah, Mbah Wareng, Udek-udek, Gantung Siwur, Debok Bosok, 18, rek. Dan tidak ada peradaban manapun sepanjang hidup dari Nabi Adam sampai sekarang yang melebihi orang Jawa. Kesadaran sejarahnya sampai 18 generasi. Lah, nek kon gak roh wingimu ya apa kon roh? Kon gak roh mburimu, gak roh ngarepmu. Ya iki ilmune Nabi Khidir asline. Ya, wis tak baleni meneh ya. Nabi Khidir bocorno kapal. Kapan terjadinya? Saat itu, berarti sekarang. Mari ngono mateni arek cilik. Kok mateni arek cilik? Karena alasannya kemudian arek cilik iki arek sing kuat, mene-mene dadi wong sing punya kekuatan sehingga wong tuane dhek katut dhek, tapi dhek kafir. Mulane dikhawatirkan nek iki arek iki sampai gede iki iso ngrusak keluargane karo masyarakatnya, dipateni karo Nabi Khidir. Tapi ojo terus kon golek arek cilik kok untir gulune ya. Jadi ini masa depan anak kecil dicekik ini. Kemudian sing terakhir apa? Mendirikan pagar yang di bawahnya ada harta yang tersimpan yang dirapikan oleh Nabi Khidir supaya generasi yang akan datang dari yang punya rumah itu bisa memanfaatkan harta itu untuk kepemimpinannya. Jadi ini soal masa depan. Jadi masa kini, masa depan, masa silam, masa kini, masa depan, masa silam. Itu putarannya gitu. Nek kon dari masa kini tidak bisa ke masa depan tanpa masa silam. Kon gak percaya bapakmu nek muring-muring kon zaman biyen bolas-bolos ae, bluron tok endek kali. Ya toh, karo dolen nang pasar. Kon bapakmu nyambut gawe banting tulang. Bayari kon sekolah, kon bolos terus, karepmu ya apa? Dadi apa kon meneh-meneh? Lah ngono sih. Lah ngono mburi. Dadi apa kon meneh-meneh? Kon saiki bolas-bolos dadi apa kon meneh-meneh? Bapakmu biyen. Lah ngono ah. Jadi masa kini, masa depan, masa silam, masa kini, masa depan. Kalau kamu tidak punya masa depan, masa silam, kamu tidak punya masa depan. Itu kesadaran sejarah. Maka kata Pak Nevi tadi, ojo mek saene. Lah saiki kon iku Muhammad Nasir gak roh, Tan Malaka gak roh, Hamka gak roh. Apa arek saiki iki? Kasman Singodimedjo gak roh. Gak roh saiki arek saiki. Sapa meneh liyane? Mbah Khalil gak roh. Cokroaminoto gak roh. Ya apa? Ya apa kate dadi jagoan masa depan maupun gak roh wingi kok. Nek gak roh wingi ya apa ora iso roh meneh. Makanya kita فلتنظر نفس ما قدمت itu artinya kalau kamu ingin melihat ke depan, ya logikanya kamu harus melihat ke belakang. Ya apa ono loro gak roh siji iku lho. Ono 7 gak roh 6 iku lho. Iso dadi 7 ta nek gak ada 6? Lah gak iso sih. Ana anane 7 ku mergo teko 6, anane 6 mergo teko 5, 4, 3, 2, 1. Nek iso 9 iku ngerti sampai 1. Ceke 9 iso dadi 18. Nek 9 nek ngerti 8 ya mek dadi 10. Gitu mboten? Itu namanya kesadaran sejarah. Kan ya apa roh awakmu wong kon gak roh genetikmu, gak roh bapakmu biyen ya apa, mbahmu biyen ya apa. Kalau secara luas kita nggak tahu bangsa kita dulu bagaimana. Kita nggak kenal Sunan Kalijogo, kita nggak kenal Keris Kolomunyeng, kita tidak kenal Kiai Sangkelat, kita tidak kenal macam-macam. Kita tidak kenal Sawung Galing. Sawung Galing lak mriki. Surabaya ya. Itu. Jadi jelas ya Mas sejarah ya Mas ya. Ya kok omongin ngono iku mang utawa dijak dulinan sing mengandung sejarah. Mulane tata apa jenenge dulinan ngono iku mau hanya sarana supaya orang bisa kemasukan nilai-nilai. Duduk sarana, dia bukan substansinya. Oke, terakhir Mas Islami. Ya, caranya menegakkan alif. Ya wis tak jawab. Nek gak tegak duduk alif. Kan cara menegakkan berarti belum tegak. Ternyata yang tidak ditegak, yang belum ditegakkan itu alif, berarti duduk alif yang ditegakkan. Bagaimana cara menegakkan rok supaya jadi alif? Lah ngono aku kudune rek pertanyaannya ya. Jadi pertanyaanmu gak logis, wong alif wis mesti tegak kok perlu ditegakkan. Kon niku wis ngadeg diapakno meneh ya wis ngadeg. Didawakno ngono. Kon nek dituruti Gusti Allah temen kapok kon. Ya nek dawane sak meter tok kari kok ubengno ndek weteng. Ah nek dawane 4 meter, musak sikil-sikil diubengi terus ditokno lewat kene. Iki rada gendeng nek ngene iki aku eling jaman lawas. Ya nek dawane mek 3 meter lah nek sak kilometer. Nang ndi kon kate pengajian nyewa becak 3. Seneng agak-agak dalam hiburan iki. Bayangno iku tok wis ngguyu dhewe ya. Bareng ngono becake ketabrak truk, semaput wong lah ngono ya. Wong kelindes truk ya ngono iki. Wis gak wis aku wis dulinan ngono iku aku biyen yo ndelotok gak karu-karuan rek. Cilik aku nang makal pol aku biyen ya. Alhamdulillah mulane aku saiki iki merasa bersalah karo ibuku, ayahku, cacakku, kabeh adikku aku merasa bersalah. Dadi saiki aku hati-hati temen gak wani sing gak belas gak wani. Aja meneh kok rabi lho gak wani. Rabi meneh lho gak wani. Gak wani situk tok wis belahan rambut dibelah 7. Wangel ngene titik preset, ngene titik pior, ngene titik piar. Gelas pecah. Jendela dibandem. Handphone dibanting. Wis ana mburi ya. Ya melok ya. Lungguh nggih kursi. Ana. Melu guyu. Ah iya gak apa-apa wis biasa nyen wis diterima nasibe ya. Gak apa. Kebablasan apa nih? Oh, saking bingungnya mergo ana piar ning omahe ngene kebablasan. Aku seneng aku ana aku duwe kanca yang ngono. Mosok kate nang Jember teko Mojokerto, kate nang Jakarta teko Mojo mampir Jember lak gendeng ah. Yen Mojokerto nang Jakarta ya mampir Madiun gak masalah. Mosok iki kate nang Jakarta teko Mojokerto kok mampir Jember. Gak mesti mampir Lombok karo Bima kono bisa arek-arek iki ya apa. Nyenengno Kiai Kanjeng iku. Ini mereka, ya Allah, saya ingin Anda tepuk tangan syukur kepada Kiai Kanjeng. Iki temenan, rek. Kon nek ngero ceritane Kiai Kanjeng 22 tahun kayak ngene iki, 22 tahun. Kit zaman nom-nomane. Dan perjalanan yang terjauh mereka adalah Banyuwangi Serang. Coba bayangno, numpak bis. Waktu Gus Dur jadi presiden. Tutuk kono gak sida pentas pisan. Zaman Gus Dur jadi presiden. Dadi teko Banyuwangi ngebis Jakarta terus sampai Serang coba. Teko dok toto-toto alat langsung pentas coba. Kiai Kanjeng. Wis perjalanannya luar biasa. Maiyahan Kiai Kanjeng itu sampai puncak gunung, sampai di alas, sampai di Itali, sampai Vatikan, sampai segala macam, macam-macam. Mbak Nia, Mbak Yuli ini kayak arek desa, arek sasap. Mbak Yuli arek ndi? Kon ndi? Mojo Agung, tapi wis pentas di ngarepe Perdana Menteri Inggris dan pidato habis itu Perdana Menteri Inggris untuk memuji mereka berdua bertiga dengan Mbak Novia Kolopaking pada waktu itu. Iki pengalaman luar biasa. Dan Kiai Kanjeng iki, rek, gak ono sambatan. Gak ono sambat, gak ono ya apa ya apa, pokoke dilakoni kanthi tekun. Masih pentas di Gedek, pentas di London podo, energine podo, ikhlasi podo, kok ditutuk temenan, gitu loh. Wis podo wis, gak ono bedane ndek desa ta ndek ndi, masih ning ngarepe presiden, ngarepe sapa wis podo, wis ngono iku. Jadi kita tuh sholat ya sholat, ya poso ya poso, kita tuh istiqomah dengan apa yang harusnya kita lakukan. Masih ada masih? Sudah cukup? Sudah selesai tapi? Sudah. Terserah rakyat bagaimana yang dua ini. Sejiki njaluk-njaluk temen gawe situ aja, rek, ya, situ aja cepet aja. Awan nek gak urgen awas engko. Wong kok takon jalan tol Mojokerto Surabaya sampun dadi, awas nek takon niku kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Maulana dari Mojosari. Maaf Cak, untuk pertanyaan kali ini saya sedikit melenceng dari tema dan curhat. Saya mempunyai teman, ya teman baik lah Cak, tapi beliau punya ayah dan ibu. Ayah ibunya itu tidak kerasan lah ibunya itu, karena kalau sama ayahnya itu pasti dia keadaannya itu tidak baik, ya di kaplok, ya di dan lain-lain gitulah Cak. Kalau beliaunya sih seorang guru atau pengajar pendidik SD, tapi beliaunya itu seolah-olah gimana ya, udah seperti orang yang nggak begitu sehat alias waras. Jadi sih kalau soal berpikir itu sehat banget, tapi sikapnya untuk keluarga itu seolah-olah dia itu sangat-sangat gila, bahkan bisa dianggap oleh seluruh orang, tetangga dan semuanya tuh dianggap gila. Dan yang saya herankan lagi, beliaunya itu udah nggak ngereken anaknya, bah anak mangan, bah gak mangan, bah urip, bah matek, kados mekaten. Dados kula piyambak niku cara ningali niku nggih kudu nangis batin ngoten Cak. Napa malih kaya putri anake punika wedok. Pun mungkin cukup semanten, mugi-mugi manfaat. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Gak ono sing iso ngrobah sapa-sapa, gak ono sing iso ngekei hidayah sapa-sapa, Allah tok sing iso ngekei hidayah. Wis saiki tinggal satu jalannya, yaitu memohon kepada Allah. Nek anake ibune iso ngaji, maca surat Al-Hasr. Ya, Al-Hasr terutama ayat 21 sampai terakhir. Sak kuat-kuate, terutama Marisa ya, terutama Marisa ya. Nek gak ya sak kober-kobere, sak iso-isone, sak kuat-kuate, digabung wong loro ya iso, dhewe-dhewe ya alhamdulillah. Ngono ya, rek, ya. Percayalah bahwa Allah Maha Kuasa dan Allah bisa merubah seseorang sekejapan mata. Amin ya rabbal alamin. Saya ucapkan terima kasih dan tepuk tangan untuk para penampil pada malam hari ini.